Terima kasih bareng teman-teman Angka Project, JMS Audio dan Jepara Music Channel. Cus. Biye omaku gede roco yen udan blede bapak kerja yen mau ngono ngocek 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 ngamen biye durung keramikan arep turu adem kanginan penting saben dino iso mangan saiki wis piye mas saiki aku wis gede iso golek utang dhewe senajan piye mong iso nusake pak ibu ngapurane saiki aku wis kerja senajan uripku ora koso ikhlas berarti kanggo keluarga aku iki anak lanang kerjaku mung turut dalan muga iso mulyake derajate keluarga Waktu pulau nyuwun panesu Yeah.